Aku tak nyusul mbok Depaija. Tra aku ayu kok. Pakan opo iki? Anake ayu kok gak oleh. Cek jaman nom-nom mami. Weh, dadi kembang desa, Nduk. Nduk. Padha karo mbokane. Enggih, Mak. Yo panggah lak kuwi. Lho, sambel. Ayo. Arep kabur nang ndi? Cuma 100. Nombo gitu kuat dak nih. Halo, dengaran nyambung. Biasanya budet. Iya. Kok kaya dompet atau mbok dhewe? Wah. Malih wayu aku. Ya Allah. Muga tampilanku ngene, rezekiku akeh, lancar. Amin. Ya Allah, duit sapa iki? Wah, yo iki rambut baru rezeki lumintu. Ben gone sapa? Sak yae. Wow. Oh my god. Indah banget. Alangkah indahnya dunia kurasa saat ini karena hari ini Paijah bahagia. Oh dunia terasa bagaikan di surga. Wah, dilopot tenan iki. Duitku ilang iki. Sopo ya? Kok bocah ayu men? Golek apa ndek kono? Ya Tuhan, uangku tinggal itu aja loh. Masa hilang sih? Mana ya? Kok nggak ketemu? Nduk Cahayu, golek apa toh? Nek, Yalah, Nduk. Golek apa toh? Bahasane Indonesia. Sampean arek ngendi? walah Nek, saya lagi bingung. Walah, Nduk. Wes ayo rono yo. Tak takoni peh ngesakno aku. Kompane bingung ae. Ayo, ayo. Nduk Cahayu,
Iki panggonane rame. Sampeyan karo sapa rene? Bingung goleki apa to, Meng? Mencari sesuatu, Nek. Wih, sesuatu. Sesuatu ini apa, Nduk? Aku golek duit, Mbak. Walah, tibae iso basa Jawa ta kowe, Nduk? Nggih, Bu, nggih, saged. Walah, duitmu kemeng cebloke ning ndi, Nduk? Oh iya, Kak, roh to, Mbak. Duitku ilang ning ndi? Lah, aku itu bingung to, Mbak. Sawangane to, alus. Tibake koyok Ratna. Tak larang dhisik. Jamune karek sithik. Dilanjut, Nek. Loh, kayak Ayu Sri tuh kayak. Iya, Nduk. Ayu toh. Wah, penampilan baru gitu tau ya. Ngomongnya awakmu iki. Mosok pakaianku bau. Penampilan baru, pok, kopok. Iya, Nduk. Mari sablon aku, Meng. Hah? Sablon? Apa nih sing di sablon? Nyalon, Nduk. Penampilan baru, tapi panggah budak. Iya, Nduk. Aku mau rada ndedek. Lah sing nangani aku lho, wonge lanang, ganteng. Yalah, budak tenan, Mbak. Apa to, Nduk? Salah, wah, aja. Jamumu ijik ora? Ijik, Nduk. Jaluk jamu apa? Jamu beras kencur ijik apa gak? Aku mau wis muni ijik, Nduk. Kok panggah takok ya to? Wah, dari wong ngamuk atau iso iki? Walah tonduk Cahayu. Yo wis to, nek duwite gak temu. Yo eman-eman to, Mbah. Duit 50.000. Walah, Nduk. Ya dianggep ae sedekah. Koyo nek bakal jamu, Nduk. Wis ayo tak traktir jamu yo. Sakno rek. Sik to, Mbah. Emangnya aku loro kok dijamuni. Iya, lara pikir kentir kelangan duit 50.000. Yo, ora apa-apa wis, Mbah. Jamu-jamu kita. Sono nih tuh kan. Hoi, nih. Lah, Ratna. Mulai gak kabar-kabar tuh nih. Iya, anggitku sesel aku ngabari. Wah, iki momen kebahagiaan iki. Rene, ngombe jamu. Wah iya, ayo ngombe jamu. Ayo. Mumpung ngelumpuk, ayo ngombe jamu bareng, tak traktir gratis. Masuk. Seneng meneh gratis. Rezeki, Nduk. Gak oleh ditolak. Awakmu kenal lo karo bayi. Kenal, apa ya? Pane kok akrab men jangkar pisan. Prapapane. Musa bebuyutan ya to. Ngacel nih wong. Wes, padha tak gembok iki kabeh lho iki engko. Yusri, kok dengare digratisi? Apa mergo model rambutmu baru? Lah, ya mesti kepo. Hei,
Aku ngomong karo Yusri. Nyaut ae. Gak oleh ngono mbek wong tuwek. Gedut pisan ngono. Bocah kurang tanek. Kok humek ae to? Aku menegung jawab omonganmu. Kok humek dhewe? Oh iya. Piye Yusri ceritane? Pun ceritane sapa? Rambutku lo gak tak kuncret. Yalah. Terakhir budak. Ceritane. Ngene lho ceritane. Aku nemu duit 50.000. Makane tak gratis nih jamuku. Apa mbok De? Duit? Iya, Nduk. Duit. 50.000. Iya, 50.000. Lho, Mbok De, enek terusane apa ora? Oh iya, Nduk. Ya. Tenan to. Enek apa to? Yo iki duitku, Mbah. Masa to? Buktine apa? Iki lho deloken. Enek jenengku. Nunik menik-menik. Wah, Ratna. Ayo melok aku, duitku wis ketemu tuku seblak. Yo. Woi, aku melu. Loh. Sek. Lah jamuku piye? Lah jarine gratis. Wah, dilapatan mana lagi? Duitku hilang. Aja guyu tapi. Menjiwai. Golek ikut. Nah iya. Ini kan. Loko tenan sih. Sing dia duitku mang. Jebloke nang ndi? Ngono ya. Ora lagi dong. Taktik salah. Alah wes gak ido. Jamumu ijek kok gak? Ngene lho ceritane. Aku mang nemu duit 50.000. Terus tak gratis nih susu. Susu. Makane tak gratisi jamu. Claro susu ya.